krana tembang pambuka kagarep saka kanca-kanca sekaranom lho no. Iya ya mak tambah regeng lan gayeng sinengkuyung kanca-kanca saka WDW Audio. Kepareng jumeneng Mas Wit, Mas Gareng. Lah iya. Ikatan kinasih sing saka wewengkon Kitha Wanasaba. Wilujeng dalu Dimas. Udareng ngono to. Nah. Wilujeng dalu Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cange. Lah ya Dimas Gareng. Pripun wartanipun Mas Gareng? Lah ya sehat ya waras. Sehat tur ya waras. Delok kahanan glodhogan ki luar biasa, Pak. Iya, ngono ya, Dik. Paribasane iki awake dhewe nyambut gawe ning glodhogan kaya ancik-ancik ri. Lah iya, kok matur ngoten pripun? Lho, piantun-piantun wonten ing glodhogan menika sangat luar biasa. Lah iya. Tepatipun RW 3 Iya. ingkang dalam ringkup RW 3 menika wonten 8 RT, Pak. Lah iya, Mas. Katite ana 513 kakak nek ora salah. Oh ya apal to ya. Lho ya apal lah. Lah iya. Nadyan Wanasaba ning jiwane glodhogan aku, Pak. Wih, elok tenan. Aku. Wis ta. Wis. Yan nggih. Warga masyarakate guyub rukun gitu. Iya. Panitiane ya jos, ibu-ibuke lho. Wah, tenan. Sik gosik. Ya. Gosik. Ibu-ibuke iki mau do wah kanca-kanca wis didandan ayu-ayu, cantik-cantik. Aku ya wis dandan ledo foto, Pak. Wah, tenan. Mas Allah, sing tak emani ning siji, Pak. Pripun? Oh, aromane, Pak. Aromane piye? Kira-kira piye? Ana sing mambu remason, ana sing mambu. Ya ora, ambune yo tetep aroma wangi ya. Iki alhamdulillah saged sowan wonten ing glodhogan lumantar Mas Jio. Iya. Wah, jan iki dadi minangka dadi tuwa tetuangganing. Lah iya. Pokoke mbeng iki dhewe iki nasibe melu kono. Lah iya, Pak. Najan to sing katresan warga glodhogan kelawan aku karo kowe ning nyatane dhewe ngemban dawuh saka Mas Jio. Matur suwun sanget dawuhipun saka Mas Jio uga ingkang kepareng nampi katresnan panjenengan saking warga masyarakat glodhogan ya Mas Gareng. Nggih, iki uga ngaturaken sugeng pepanggihan lan ugi ngaturaken wilujeng dalu konjuk sedaya warga masyarakat glodhogan lan sak kiwa tengenipun mliginipun konjuk Ibu RW lan Bapak Kades lan sedaya kemawon punggawa-punggawa desa ingkang sami kepareng rawuh lenggah wonten ing kalodhangan dinten sapunika ngestreni sedyanipun warga masyarakat glodhogan kanthi ujub menika merti dusun utawa memerti bumi muga-muga puji pinuji, Pak, nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi muga-muga sedaya warga masyarakat glodhogan tansah pinaringan kabagas kewarasan, kawilujengan, kathah rejeki, muga-muga panjang yuswa, berkah barokah samudayanipun. Mugi-mugi masyarakate manggih rahayu ya to. Dipun paringi guyub rukun, gotong royong tetep dijaga. Tepuk tangan kagem warga masyarakat glodhogan. Coba Reng. Ngene iki. Iki ngene Reng, nggo ngumpake warga ben tukul guber gede. Piye? Jenengan mireng to, yel-yel mau sing tak aturke mau. Glodhogan apa mau? Heeh. Dikeki yel-yel ben. Nah, baleni ben kompak. Lho. Siji yel-yel ya, Pak ya. Baleni. Iki mergo kalbu donga lho Reng, kalbu donga. Lah iya, Pak. Donga, Pak. Donga glodhogan maju untuk piye, Pak? Glodhogan bersatu untuk maju. Ngono ki lho. Salah sithik ra apa-apa. Baleni ben kompak. Glodhogan maju. Glodhogan bersatu untuk maju. Ngono lho, Pak. Lah iya. Glodhogan bersatu untuk nek wong sakmene maju kabeh aku terus ngene kanca-kancane padha piye Pak iki. Lah iya. Yo maju muga-muga maju desane, maju ekonomine, amin. Maju pembangunane, muga-muga glodhogan dadi percontohan desa-desa liyane. Amin. Iki lho, Pak. Lah ngelok tenan lho Mas Gareng. Kaya ngene iki direwangi digelar nganti meh ana sewulan, Pak. Awit ana bersih makam. Bersih kali utawa sendang ya to.
ana tirakatan. Lah iya. Carane ya nylameti dusune. Terus ana gelar budaya, ana jaran kepang, campur sari, gek iki wayang kulit, ora pengpengan wayang kulit kok panggunge rejing kaya ngene iki. Bah, kuwi nek raga glodhokan ya to, Reng. Tur menehi penontone iki, Pak. Wah, kaya ning Prancis, Pak. Lho kok iso matur kaya ning Prancis ki piye? Iki penontonnya kaya ning Prancis, awake dhewe ning ngisor penontonnya iki rada munggah. Waduh. Ngono lho, Pak. Tataran kaya ning Prancis sing kekinian sithik ngono iki. Waduh. Dialang ora pengalaman. Sik. Sik, kowe ngerti to Prancis ora kowe? Lho, Prancis ki negara sing luar Indonesia to? Lah iya. Iya. Jane aku saiki ning Prancis, ning gandeng tresno karo warga masyarakat glodhokan aku trimo kono tak batalke aku mrene, Pak. Kok sik mergane apa kok ngebati kene? Ya sing ngejob kene, kono golek gawean aku kok. Tak kira, cecok kono ora ngundang. Ya aku nggambarke kaya Prancis iki, dadi kaya awake dhewe kaya ning kerajaan ngono lho, Pak. Oh iya. Awake ditonton wong pirang-pirang. Wah, iki nek paribasane sepak bola iki kene lapangane ya, Pak. Ana sing nonton dadi sing ngisor kuwi tikete berarti 150 ya ta. Iya. Sing rada dhuwur ya 250, sing dhuwur dhewe iki 500, Pak. Lah iya. Paribasane ngoten niku. Kuwi ora ndadekke rasa semangat ning nggone padha gedhekke rasa syukur marang Gusti, Pak. Iya. Dadi merti dusun kaya ngene iki aja dibaratke urunan ki mligi kanggo seneng-seneng, kanggo hiburan ki aja. Dadi ora tekan semono ning ati. Iya. Urunan ki kanggone apa, Pak? Awake dhewe gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga apa sing wis diurunke kuwi, Pak, kanggone sesuk awake dhewe yen wis kapundhut, kanggone sangu awake dhewe wis kapundhut marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi ngamal. Ibadah ngamal soleh, Pak. Lah iya. Reng. Ngopo, Pak? Kajate warga kene iki apa? Merti dusun genah. Merti dusun. Adoh saka Wanasaba disowanke. Wah iya. Iki kala mangsa gareng iki kondang, otak-atik tembung, otak-atik gatuk. Merti dusun utawa bersih desa. Coba mangwerdekke. Nek pancen kowe pancen apa gareng sing limpat mestine ora kurang-kurang tembung sing mbok aturke. Ayo. Merti dusun, Pak. Lah iya. Iki nek diotak-atik gathik, Pak. Oh, gathuk iki dadi ana werdine, Pak. Iya. Otak-atik gathuk. Heeh. Nek gathik ming sithik lho, Mas. Nek gathuk saka sak terus dadi gathuk. Bleng iki kan. Ngopo? Ya iku sinden iki angger kaya ngene, Pak. Sinden angger kok wis meh rabi kaya ngene. Angger ana bleng ngono iki langsung. Apa niki selak ngono lho. Lah iya. Sabar. Contoh aku lho. Sabar. Aku ki sabar gitu, Pak. Iya bener. Ki Ari Prasetyo padake. Para iki ora ben-ben lho, Pak. Nun sewu warga masyarakat glodhokan. Menika tedak turun dewa sedanten. Loh. Kok iso matur ngono to, Mas? Loh, iki yoga iki tedak turun dewa, Pak. Iya. Sing mekengke Narada kae. Lho. Wae semene kae jenenge Putulun. Kayak Narada, Pak. Ning kuwi Narada perkencang marep munggah ya to, Pak. Ning anggere duit Betara Narada niku napa duit ndi? Nah, iki berarti wis ilang kira. Ilang dewane. Merti dusun, Mak. Merti dusun, Mas Gareng. Merti dusun. Mer kuwi merdeka dari Sukerto utawa Memala, Pak. Amin. Dadi warga masyarakat ini muga-muga didohke bilahine, dicerake rezekine, mugi-mugi inebih saking jelantaing kanapson. Amin. Tembung-tembungmu anggo jerantaing kanapson. Tiwi tidak salah jika budaya tetap dilestarikan minangka dadi tilaranipun nenek moyang. Yen ora awake dhewe sing melestarikan arepe sapa? Indonesia iki kebaing kabudayan, kebaing ngono lho, Pak. Apa? Kebaing kabudayan lan kearifan lokal. Dadi awake dhewe iki nadyan to beda pendapat, agama, ras, suku, kuwi aja didadekke cerah utawa dadekke ora rukune warga. Contoh iki contoh menungso aja nganti kalah karo manuk, Pak. Kok iso matur ngono? Tenan. Contone manuk nadyan beda agama ning iso rukun, Pak. Utamane apa manuke duwe agama? Duwe. Contone Rong agama. Lho. Islam karo Kristen. Lho, nek sing Islam apa, nek sing Kristen apa? Nek sing Islam kuwi emprit kaji, Pak.
Sing Kristen kuwi manuk gereja, ning nyatane rukun do nyolong pari, Pak. Rukun nyolong. Lah ya sing penting lah ya pari kae lah ya sing penting ora mandang burung manuk do pari. Nyatane ya kok ya. Aja nganti kalah karo kuwi, Pak. Dadi nadyan to negara iki gek gonjang-ganjing, Pak. Ning awake dhewe kudu tekate kudu kuat. Mergo awake dhewe aja nganti gampang diadu domba. Bener Sekolah Dimas. iki sing marake lidah tak bertulang iki kok marake dadi ora apik kahanan gitu. Nek umpama pajak dinaikkan ning cara penyampaiane sing apik umpama ya to. Arepe ana apa ning cara penyampaian apik insyaallah masyarakat juga menerima dengan baik. Betul. Nah, ngono. Iki sing minangka dadi punggawa-punggawa pemerintahan desa ya muga-muga tansah tutuk anggenipun ngayomi warga masyarakat wonten ing Glodogan mriki. Amin. Lah iya. Ya Merti. DUSUN, Pak. Waduh, ya. Iki kapiran dadi 5. Oh ya, DU. Dengan ini ya toh, muga-muga warga masyarakat Glodogan kanthi gedhekke rasa syukur, muga-muga sedaya pinaringan kawilujengan, kabagas kewarasan. Amin ya rabbal alamin. Ya. Umume iki ning dusun, Pak. Ora ana kok merti kota iki ora ana, Pak. Dadi wis otomatis tembung ki mau. Ora ana kok merti kota, anane merti dusun, Pak. Lah iya, Dengan ini umume iki ning desa. Lah iya, cetha ning desa papane ora ning kutha-kutha ya, Reng. Ora ning kutha-kutha, Pak. Ya iya. Kutha ki nanggap wis jam 2 bubar doan, Pak. Iya. Ki tibane tembung apa ki mau? Es. Iya. Es ya toh, Pak. Warga masyarakat iki sadar, Pak. Sadar bahwa wulu wektu sing diparingke Gusti kuwi patut disyukuri. Awake dhewe iki midak bumi ya toh, arepe mangan ya saka bumi, arepe ngombe ya saka bumi, awake dhewe bebuang ya ning bumi, awake dhewe yen wis kapundhut ya bakale ning bumi. Bakal Mula dadi bumi. kudune disyukuri, warga masyarakat kudune duweni rasa sadar. Sadar. Elok-elok iya. Iya. Apa meneh? Ayo kuwi kita kan S to. DUSUN. U meneh ya. Oh, kurang rung tembung. U karo N. Ya. Umume iki yen kaya ngene iki, Pak. Iki kanggo untuk meramaikannya. Untuk meramaikannya kuwi ditanggapke wayang kulit. Mergo sarana kanggone tirakatan paling abot ki wong melek, Pak. Nek cara poso ki iso nahan luwe umpama mangan iso, Pak. Nahan ngombe iso ngombe. Nek wong melek. Iya. Kuwi nek umpama kok nganti awake dhewe ngantuk, lena sithik wahyune bakal oncat utawa sirna. Oh, berarti perjuangane ya ora mayar ya, Reng. Kuwi. Lah iya. Apa meneh? Ayo N sing N sing paling akhir ki Nugroho. Tumburuning wahyu-wahyuning katentreman, wahyuning rejeki, wahyuning apa wae. Wahyuning kamulyan. Wahyuning kamulyan kok lakone dina iki. Iya. Iya, Yai. Aja mlayu. Dadi tumuruning wahyu utawa nugroho sing dianti-anti warga masyarakat mriki. Muga-muga sedaya ya kabeh kuwi diparingi waras slamet gitu, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang sami mirsani. Iya. Reng, aku tak takon. Ngopo? Pagelaran bengi iki isane ketok lih regeng, guayeng tur ketok lih megah endah. Kuwi sebabe apa? Loh, sebabe iki pirantine iki sarwa jos kabeh, Pak. Cara son ya mumpuni, gamelan ya nyamleng. Wayang wis prada mas kabeh. Dalange ya jos, sindene ayu-ayu, bintang tamune lho, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bener saka pirantine utamane, sing utama apa? Lho, utamane awake dhewe son. Dadi kabeh kuwi isane ketok greng gayenge saka sound system. Sound system nek ora ono sound system awake dhewe. Pak Ibu. Tetep ono sambung swara, Pak. Ning mboten, nek kula mboten sound system. Apa? Ora sound system. Apa? Ki mergane enek solare. Yo. Son ning glundung son tok ora enek solare ora ono jenisate piye? Weluh. Yo iya. Ya salah, Pak. Lho kok salah? Ya ono pom bensin. Solar nek ora ono pom bensin arep tuku nendi sampean? Waduh. Ya ora pun bensin. Apa? Sing penting ana duwite. Ana pom nek ora ndek duit arep tuku nggo apa? Loh, salah. Loh, kok salah? Ana duwite nek ora duweni tekad niat
tuku genset, tuku solar apa ora, menyang ning pom bensin ora. Niat. Berarti niat sih. Niat, Pak. Ini yo salah. Apa? Mergane enak sing nanggap. Niat to nek ora ono sedap yo rak niat piye nek ora tanggapan ki. Piye jajal? Nek ora ono sing nanggap rak niat piye? Salah, Pak. Loh, ora gelem kalah kok salah meneh. Kersaning Gusti, Pak. Wah. Dhuwur nek iki wasem apa Ayo lawan meneh. Ayo lawan meneh. Sarepe Gusti sapa sing ngarepe di gedheke unggul-unggulke. Wah, elok-elok. Sampeyan ya wis kene aku kalah. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri dijumenengke. Ya iki. Ya iki. Ayo ngene iki lho, arek golek keamane dalang nek tembunge wis kalah. Ayo nyuwanke bintang tamune. Sik, Pak. Iya. Wah, tak cinondres kok kene ya to, saka kene. Wah, sing siji pancene glamor, Pak. Waduh. Sing siji ya waduh. Iya. Piye, Mas? Iki sing nyelenteming. Bingung ya iki cah bingung. Iki saya sene iki taruna so cilik ngono bocahe. Yo nyuwanke kanca bintang tamu. Yo. Mbak Mimin karo Mbak Apri. Dalu Mbak Limbuk Macangi. Injih wilujeng dalu Mbak Princes. Nembis pindah menika ki panggih kalian panjenengan. Jenengan sing supe. Kok supe dos pundi? Kulo sampun ping kalih ning namung acaranipun mboten wayangan campur sari. Oh ngaten. Nalika nderek kalian Sekarang Nom. Sembah sungkem kula ingkang dangu mboten pinanggih nawi ngaten. Mbak Princes. Pangapunten nawi kula kesupen. Oh ngaten inggih. Nggih lah kok jenengan niku nggih mboten ngemutke ngoten lho. Ingkang kaping kalih nalika mangayudagi wonten dalipun rokok Mas Memet niku lho kemutan ta? Oh kemutan nggih. Rumiyin Sekop. Penyapa ning kono? Omongan ya omongan ning masa karo. Si macet. Saking seneng kuwi lho. Saking senengku. Lah kene sing nang burine iki kaya gringgingen ya. Apa kowe ora malah dibagekke bocahku? Bae bocah. Ayo tutukan tok karo. Pak D. Lek. Kok kleru lho. Ora tayang. Ora. Ketoke sing siji nesu ketoke. Iki wis dandan menik-menik. Heeh. Mbok dibagekke atur awake dhewe rene. Iya. Ngaturaken wilujeng dalu. Maju. Nek iki salat lampu mah kaya Mr. Binar tampil. Nah iya. Mbak Mimin. Hai, Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbo. Wah, nek iki alus nek iki. Alus. Tenan, iki beda karo sing siji nek iki. Raden padatan nek do ngalembono Apri cantik, Apri yayine lemah lembut menika klentu ageng. Iya. Lho kok kleru? Iki bangsane apa to Mbak Limbo? Aku jijik. Iki genah gareng no kok bangsane apa jijik piye lho kowe iki? Iki gareng. Rumangsane iki nyawang aku apa kowe? Gareng kok nyawang aku kaya gumoh-gumoh ngono to. Lah aku nyawang kowe wae nyatane. Maaf ya Mas, kowe itu levelku. Kudu ana. Sik hop. Kowe ngomong sik hop taruh iki. Ya ngoten. Kowe kudu levele. Aku mongso lanang iki dina karo wedok kaya ngono isen rumangsaku. Nek nyawang iki cetok mas pas surene. Lah iki kok nyawang pipi wis mlurut kabeh to rumangsaku wae. Aja dadi atimu nek kowe kudu levele kono. Lah ngopo? Soale levele kono bangsane Mbah Harjo, Mbah Temong. Ayo wis. Kowe ngarani aku karo Apri Ayu sapa, Dik? Iki Apri Karo aku Ayu Ha sapa? iya, Ayu Apri. Dinggo pembuktian. Iya. Ben kono kuwi engko ora dadi apa jenenge kecemburuan sosial. Iya. Ora subjektif. Ditakoke ning Takoke, penonton. ya. Nyun pirsa kalian penonton ya. Leres Mbak di Limbo. anu disesakke kaya para warga masyarakat ana glodokan kene jajal. Niki nun Voting sewu. terbanyak ya, Reng. Nun sewu warga masyarakat wonten ing glodokan ing antawisipun Mbak Apri kalian Mbak Mimin menika
Ayu pundi? Rungokno. Weh lah dalah, kok cukup lanange to. Iki mau ibu-ibu to. Yo Ibu-ibu. iso bapak-bapak. Ayo. Bapak-bapak menika Mbak Vina. Bapak-bapak menika Mbak Mimin kalian Mbak Aprim niku ayu pundi? Oh, lho toh. Kok bapak-bapak blodokan kok do kilap ya. Ayo sapa mengendika piye, Ces? Wis rasa dipoting. Iki mau mlaku arep mlebu lokasi mau kowe krungu ra? Ayo. Lagi telenek-telenek kono dhisik dhewe. Lho, Aku sik dhewe ning ngarep ya kan. Kono, lagi. Aku kan pionirnya di depan. ning ngarep dhewe. Lho, bancine teko. Lho, kowe sing dianu mau. Krungu apa ora? Ya aku krungu ning cah cilik apa mau gerang ya tak jak gelut. Lah cah cilik Pak nyepelek. Le diandane kan bar magrib ya nggo hidepe bar magrib. Le nyedeng-nyedeng rai piye carane ketok cantik madol kok. Aduh, njaluk nek apa wong kan wani geluten aku nek cara anu. Wani gelute aku pamane. Lah kene cah cilik. Sik aku yang delok iki aku ya gila tenan. Lah nyapa gila? Tak dua glut. Berarti sing cok pentung-pentungan botol ya iki ning Loh, dalanan. bukan begitu. Di balik sisi feminim sebenarnya wanita juga mempunyai sisi maskulin. Dia juga loh, manakala kenapa dibilang punya sisi maskulin? Nek sing kakung pamane tindak rondo, mongko neng omah dhewe. Nek dia selalu feminim ketakutan-ketakutan, dia nggak akan berani. Nek sing kakung merantau jauh setahun 2 tahun, nek sing wedok mau minggrang-minggring, dia tidak menghadapi tantangan, dia tidak militan, rumah tangganya sok goyang. Contoh niki lho. Sik. Piye? Iki ndukung kono apa aku Ya saiki ndukung kono. Lho bojoku lunga merantau aku ya mangkat tahlil, mangkat rondo, mangkat apa-apa aku ki. Kono ki mbok meneng dalan dibegal wong ra wedi. Ra wedi. Wong nggawa gebuk maling kok ngono. Ayo ora meng gebuk maling nek. Lah apa? Linggis. Matur nuwun Mbak Limbo, senajan to penyenenganipun bagiaken kula kantun ing boten kira-kira hormat kula kalian panjenengan. Sungkem kula injih kalian panjenengan. Sik. Sungkem kula ketang tresna kula kalian panjenengan. Lho. Ya. Sik. Hop. Iki karang ya wong barang cipika-cipiki ya to. Ekspresine dalange mana? Mesake Pak Dalang. Ayo. Pak Dalang ki ngono mergane krasa. Piye? Krasa apa jenenge kebrongot jenggote lek. Tenan lho Mbak Apri, tenan. Pripun? Iki nyenggol aku jan mak sengkrang e. Iya. Sowan wonten glodokan matur sembah nuwun. Lek nyukuri mbok lek resik. Bosak. Darurat kok le. Jen wong wedok fertil ngono kuwi. Lah iya. Dicukur jam 12, jam 3 tukul, dicukur jam 3, jam 6 tukul. Wong wedok fertil lah iki suburan. Ora mangkene rahim kuwi ya subur lho, Mas. Preketek rahim. Rahimku ki subur banget ya, Mas. Kuwi lho wis meteng kuwi lho. Kuwi meteng 3 sasi. Lho sikile bayine metu kuwi lho. Iki ngono. Iki ngono. Ngarang. Lah apa ta kuwi? Sikil bayi. Lah Iki wong mergo banget sabare. Wong nek wong sabar kuwi ususe dawa. Dawa. Lah iki usus iki sing metu. Iki dusus, iki ngono abrakku dhewe. masa usus merenges ya ora. Apri. Sok Apri. Ora saru-saru, warga glodokan. Warga glodokan liyane iki ya budaya agamis. Lah iya. Nek didoli kaya ngono ya sorry no aku. Didongake warga glodokan. Mugi-mugi tansah pinaringa dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsal berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayah. Amin. Pinter ingkang sekolah. Amin. Panen matikel-tikel nyambut Amin. gawe lancar. Amin. Sing lagi meteng mugi lahiran kanthi slamet. Amin. Anake nek metu lanang dadi lanang tenan. Amin. Nek metu wedok dadi wedok tenan. tenan. Amin. Aja kaya kowe. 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 no. Kowe ora. Loh, aku enggak aku. Bareng Aku padane. Aku kesorot lampu jak ketok molek. Lah nek iki lho ora bitu-bitu. Kesorot lampu kulit apa jarik kok nek wirone. Mbak Apri, Lah wi. Mbak Apri, Dalam. ada tetembungan tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Ngajeng. Iki jelas cetha warga glodhokan durung ngerti asma jenengan sing komplit ki sapa. Lho ngoten niku. Dikenalke. Agek pisan ki swaneng glodokan ta, Jan. Kowe iki minangka dadi wong wedok sing feminim nek jarene iki
Kliwon iki sapa jenengmu? Kliwon. Mimin kok Mimin kliwon. iki. Wis kok Ayo. kliwon iki lho. Ayo, kowe iki jenengmu sapa terus alamate ngendi? Derek Pitepangan yang Gladiwano. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Ayo. Kula paring nami Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Sik, Princess Aprilia Sucipto. Princess Aprilia Sucipto Susuki. Ini dadi pergabungan dari beberapa negara ngono lho. Princess ki artine widodari. Ayo. Aprilia ki wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April, iya. Terus Sucipto. Sucipto. Susune lancip mergo ganjilan boto. Ah, Sing siji Suzuki. apa kuwi? Jarene susu jebol kes kaki. Njuk piye? Njuk piye? Nyata. Sik, umpama nang wedok kaya ngene yo gilani. Masa kayak malam pertama, yo, masih bersama. Enak tenan. Wah, umpama kaya ngono kuwi sing lanang gilani metu ora katokan. Wah, jikur, bojoku lanang. Wel melura. Kuwi bangsane apa to kok bengok-bengok kaya ngono ki. Kok kaya ora ndek etika-attitude to nek Alah, ora duwe etika attitude apa, sing penting klontroke Mas. Ngono wis dadi Apa kowe iki alumni gal panas kok ora ngerti etika. aku ki perawat kan Ayo. Aku ki Ayo. gal panas bener maning aku ngarepe aku perawat ning Ken Saras. Ngarepe kayo, emang nek gal panas ning ngadang wis ning kono. Nek Dadi ngarepe kan ngerawat pasien ki ning Ayo. jero rumah sakit. Ayo. Lah kok ning ngarepe lah kaya wong sakit kok. sakit polo. Sak perangan kok. Saiki anu Mbak Mimin. Perkenalan. Oke, saya Perkenalan ya. silent please. Oh iya ya, mohon meneng ayo meneng. Meneng wis Do tinggal meneng sik, meneng. Wis, arep piye jajal ki bocah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, berkah dalam. Amin. Kenalan kok pidato. Keep silent. Ya meneng. Ya. Jangan terbiasa memotong pembicaraan orang. Yo, Wong yo. wis dikai wektu dhewe, kulino ngono kuwi. Jenenge sahur manuk. Sahur manuk ki jenenge apa Mas? Cucu-cucuan ki lho, Mas. Nama saya Mantasaning Widyawati tetungguling waranggono mustikaning kenya tustusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kip saya. Oh sing mburi kok kasuwargan. Ora usuh. Wardono kok asu. Sembrono lho. Ya ki sawargana. Wardono. Oh, Wardono. Kuswardono. Kuswardono. Keep silent. Iya. Wardono ki artine bodone ora ana. Oh, wow. Jangan, aku berasa Musik kotor. talking. Aku berasa kotor. Oh. Mbok tekek ngendi? Ra nek nggon. Ra ono kon ya? Enggak boleh. Ada pola-pola susumu lho miring. Benakno le. Tole iki lali nyemang karo kendil-kendil terus Iki Nenen bude, heeh. Iki bocah bocah kalem. Kalem. Aja mbok dikoyo Lah, justru dia kalem ditulah peran wanita harus yang atraktif lho. iya. Sunahe nek sing kakung pasif sing wedok aktif. Ngersake mboten Abang. Piye. Ngersake mboten Abang. Mas kaya sing nggon ngarep toko cat lingin nang ngene kan. Ayo. Lengen nang ngene. Toko cat. Sing kuning. Mugi-mugi warga nglodokan sedaya pinaringan sehat. Amin. Dimurahkan rezekinya. Amin. Dimudahkan dalam kebaikan, Amin. didekatkan dengan kebaikan, dijauhkan dengan keburukan. Bejo donya, bejo akhirat. Amin. Nggih. Bujek. Sekedhik tausiah saking Gus Sukimin. Lah iki asline sapa to jenenge? Sukimin. Oh iya, tole panut. Sik, nek KTP siapa? Panut Wibisono. Wah, Panut Wibisono. Wah, ya jane apik. Wibisono kaya wayang ya, Pak. Wayang. Nek iki. Mindola.
Sukimin. Suki artine luweh, kiki lanang, min ki kurang. Dadi wong sing kurang lanang. Aku mondo-mondo kok. Mondo-mondo. Monggo. Guyon parikena kangge mempeng ngaturken panglipur. Panglipur Nawala semanten kathahipun diwaca. Patri. Engko sindan kudu Ya. Waraden, penyanyi Waraden. Yoga Waraden. Nek cara aku kan ra masalah, kan kene guru gua ayu-ayu, ra masalah, ora nyoro, ra masalah. Jare feminim. Jare Mas Feminim Nito e- malu, panitia ketua panitia Mas Sapa? Mas Nito. Neto, Mas Nito. Neto, ngendika Mbak Mimin mengke ten iki mboten nyanyi mboten napa-napa. Jalanku gur nggo pajangan, nggo ayu-ayu, nggo cegah lek panitia ngono. Oh ya nek wis ngono kuwi nek nggo pajangan jajarke kono wae. Dadi Nek nggo ayu-ayu ki jane ya wis trep. Ning sayange siji. Apa? Ayu-ayu kok nguyuhe ngadeg. Lah engko nek lungguh layakno mau Apa? kloset lak marepe rono to. Heeh. Lah lek nguyuh kok marep rono. Lah iya, Weh. gek pas mau kok nganggo kejang barang ki. Ayo piye? Lah nganggo kejang kok nganggo ngono kuwi. kayak mau ngetus. Ora ngetus gek nguyuh ki terus didodok karo ngendi konjopo dok dadi selenggrang. Ya tak dumi siji-siji. Buat Dedek ya. Iki waca. Wah, sip ya. Ya diwaca. Bareng. Tulisannya beda kok bareng. Ya siji-siji. Seka siji. Sih. Ya. Saking Bapak RW Muklas RW 2. Request lagu Lestari. Mugi lingkungan Glodokan dadosno lingkungan ingkang maju, lestari, rukun ayam tentrem lan gemah lipah loh jinawi. Paring bebingah 100.000. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo seliramu. Nyuwun langgam angenteni ngagem bawa kagem sedaya warga Glodogan saking Mas Agus Seto. Pak Agus Yo Seta. bapake menika nggih. Sing ngancani ak dhewe ning transit. Sing jiwiti aku mau lho, Ma. Rekae diwiti bokong blake tok sepet. Wonten bebungahipun 100.000 nya. Wis. Nya dikulumpuke. Maca Lek. Dumateng Mbak Mimin ingkang dalem menika cahyanipun katon sumunar. Lan Mbak Apri ingkang cantik ning mboseni. Lho ternyata ya piyai kakung ya iso milih ya. Ayu nek mboseni karo rapate ayu ning nyenengke tetep milih sing nyenengke tok. Ayo. Ngersak saking Pak Gun kados Glodokan. Nyuwun bukit yang berbunga. Waduh. Kula nggih wonten ingkang berbunga ning sanes bukit, Pak. Apa wi? Engko tak pap ya, Mas. Ora berbunga. Sik kakak. Aku nek pap ki mah kuwi bunga apa? Kuwi rumput liar. Jaluk dibiar-biati. Suket Jepang. Nyeridik-nyeridik. Suket Jepang nganggo nambane. Apa? Ganti sameng. Wis lontong waca kabeh ya, Rek. Wis wi. Dereng. Bubungae pira? di 100.000 rupiah. Ini dadi siji. Jaluk apa kuwi? Bukit yang berbunga. Tulisannya yang berbunga loh, Mas. Bukit yang berbunga. Nah, ngono iki lagune ya. Saking Mbah Margono, nyuwun sekar caping gunung. Salam rukun dan damai, paring bebingah 100.000. Sip. Mbah Margono caping gunung. Sugeng dalu Pak Dalang nyun lagu Nyidam Sari sing joget ketua RW 3 Glodogan Ibu Tugi. Nah, Tugi iki sebabe apa, Rek? Sejarah biyen. Tugi Darwanto, nggih. nggih leres. Leres. Tugi tuwi metu gi mriku Ayo. ora. Gi menika giras, piyai ini atraktif. Loh, piyai ini kompeten di bidangnya ngono. Lambe rewati murah padha. Wonten bebungahipun 300. Weh. Lop kalian RW-nipun. Nah, RW 3 ya dene nyawere 300. Ya, kene dadi siji sik. Nah. Sugeng dalu lan berkah dalem Mbak Mimin, Mbak Apri cantik tapi enggak elegan. Telek. Aku ya bermaca lho, Pri. Kowe iki dosamu kae lho, Men. Lah dagelan ra entok-entok ya ra payu lho kok iki. Padahal nek kono ana jenengku ngger Apri tok ning. Lho.
nesu Bintang tamu telu kok disebut apri tok. nesu coba dheweke mau ora dialem ya toh terus etok-etok surat nih Mbak Mimin padahal ning ngene apri dasar julid kamu. Sugeng dalu lan berkah dalem Mbak Apri. Wotone lho Mbak Apri. Nyuwun lagu Podang Kuning. Saking kula Pak Mentir nglodokan Mentir, sumber air sudah dekat kakak. Mentir. Sak brodolane rambut kula tumbase. Kak sloganmu. Brodolane rambut kula tumbase pang. Pira? 100.000. Nah, 100.000. Iki wis klumpuk 1 yuta targete kingko 10 yuta. Alhamdulillah. Targete 10 yuta ya ngaro iter gerdus kok lagi. Ora ketang 2000. Reng, iki ya ana sing ngersake lelagon ning iki ora ana tandha tesane ning ora apa-apa. Mergo wong nyuwun kuwi apa kesadarane ya dhewe-dhewe. Iki sing ora ana pan-pane tak wacane aku. Iki mari pancen lillahi ta'ala ya ora ana apa-apa ning ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Dalang. Kepareng badhe nderek nyumbang langgam dadi ati mawi bawa. Ngimpi bawa palaran. Wah iki wong seniman sing ngampuh iki. Sembah nuwun mugi-mugi Bapak Dalang sekalian kro sehat selalu wabil khusus panjenenganipun Ibu RW Pak Rus anggenipun ngemban momong warga Glodokan tansah pikantuk berkahing Gusti. Amin. Warga Glodokan aman sehat kemari Pahlo Jinawi. Amin Allahumma. Amin. Orek-orek Bapak Sutarman. Nuwun sinasa sampun ngersakaken lelagon. Ya. Mengke dipun Sahono meneh iki katur kagem Mas Dalang nyuwun tembang sambung wanci dalu Kusuma Wijaya. Semoga Glodokan tambah bersatu dan tetap ayom-ayom tentrem rukun selamanya. Orek-orek kucir. Iya. Cir. Nuwun, Pakai kacaosan wekdal. Nah, nika Pak Kucir. Alah. Iya diaturke siji mbok siji. Apa sik nak? Iki Sambungan ambok nggo apa? dalu. Diklumpukke sik apa piye? Ayo. Iki nek menurutku, Ya. nek kanggoku, Piye? iki diklumpukke Terus disumbangke Karang Taruna. Karang Taruna kene. Nggonku kono. Basa. Wasem. Ya kene iki berbasa. Karang Taruna langsung wah iki. Lah kene suge-suge. Karang Taruna nggo namu. Ya wis ra sida. Leh mirengke do tenanan kok leh apik men to ya. Kene wis persiapan tepuk tangan ayo. Wis ra sida ya nih. Wis Apa teko sih, Nak? monggo dipun Apa bapasisa sih, Ki? iki lagune apa? Capeng gunung sik. Capeng apa? gunung. Mak apa? Capek gunung. Iya. Sliramu jengleng. Wah, aku nek kon jembeng iki siap awak. Jengleng. Jengleng. Iya, jengleng. Yo dibawani cah loro antarane Princes karo Mbak Mimin. Yo. Dedek Linda nanti ya nyanyinya ya. Iya. Nah, nek iki cetha patut nek kena nggo pajangan iki patut ya. Linda dandani aku iki mau. Ayuku kesedot kono kabeh. Kok dengaren malah kono sing iso nyedot ora malah. Yes. Ya, Siap ya? siap awe. Saben bengi nyawa Wait, yot, what? Piye rasane jengleng aku? Jos. Penak ta? Yo rada ya sini. Ya. Saiki coba jengleng opakmu gede, mbokmu gede. Aku nek kon atraktif ra iso ya Mas. Aku bar masa nifas. Ya. Telek. Bude Nunggu 40 dino sik. Oh, isih masa bar loro napas. Nifas ora napas. Nifas ki bar garap bar anu ki lho. Bar bayi ki lho. Ngenteni 40 dino. Ngenteni, Mboten ngenteni nyatus mawon. Anu nek mandek pendarahan Oke. lho Mas. Oh, kene wis kuwatir Mbak. Bar lahiran. Oh, bar lahiran. Metune ngendi? Kuwi metune bayi bajang kok. Ayo gendang. Monggo Bude. Iya.
Titikane Mas. Ah, titikane sing seru sudan rungon iki wongan. Sindene budek. Sudan rungon. Nah. Suara ulem Mas. Ora kudu banter pancen suarane ulem. Ulem. Ulem layu-layu. Nak belum dari abri. Apa dehidrasi ya sik sebentar. Ya. Ngombe sike. Piye wis Action-e jan wis. sangu luar biasa. dedak urung. Nah. Ya karo ngono ya suket sing Yen. Umur 50 jahayune kiplah-kiplah kaya duduh gule lak ya angel ta Mas. duduh kule gajih tok ngono ae. Yen. Yen mamajang. Kalau menzingi diatur, Mbak. Semua punya karakter sendiri-sendiri. Ya. Oh, Kembar identik aja beda karakternya. Rungokke. Nek kowe moyo suaraku, maka suaraku paringi Gusti Allah padha ke ngece karo sing gawe urip. Ora, kuwi jebulane ciri khas. Ciri khas. Dadi khas karo ciri akeh cirine. Iya. Yen mamajang mongkaro alah mongkaro. Oh, tenan to, loro napas to. Ayo loro napas. Dan Loro napas wae, wong. Reng. Ben memajang ngono Reng, kok kala Reng. menjing karo munggah mudhun. Reng, aku iki kelingan Mbak Min bawa kuwi to, dadi kelingan Suwargi. Ayo. Kelingan ta? Mbah anu Mbah Tumiji. Lah betul. Ki kok jan koyo panjar maning sih Mbah Tumiji menika iki. kados to almarhum Mbah Tumiji. Kados Suwargi Mbah Tumiji. Namanipun ngambar arum ta menika? Nggih. Oh, Leres nggih. seniormu lho, Mbak Tumiji. Ning Suwargi. Ciri khasnya alah. Alah, menika pendekatanipun terhadap lagu benten-benten. Oh, Pendekatan iya. kepada nganu. Lagu. Lagu ya gender kepada gender. Yen memajang mongkaro janor. Mah kaya wong angkatan setruk ya. Lho. Yen jan oh. Nek sing ra mudeng ki enggak ngertine salah. Ini nek sing musikalitasnya tinggi, mudeng. Lho ngono dadi kaya arep gejlomprong. Lah, Ah iki sing jenenge cengkok sendal kopling ha iki. sendal pancing, Mas. Sendal kancing ya. Cengkok sendal kopling. Iya. Janur. Kene. Alah, dijengleng lho. Iya. Sakit. Piye lho? Piye? Kok sempoyongan ki ngopo? Sakit. Kedaluwarsa tenan iki ya. Ora. Bule. Iya, Le. Ya Allah. Jarakan faktor usia ya. Mboten dados Wis saiki rasa nafas diafragma wis ra. Telek. Kowe dijengleng anu gareng piye rasane? Kaya wis ra ngepek apa-apa ki. Coba kowe nek kowe jengleng kene, kowe ben dijengleng. Oke, siap. Kowe jengleng kok ora anu. Jenengan meneng ketok nyen ki bar luar kota kesel banget to. Dadi sebenarnya jan mung ora ngapa-ngapa mung gedek tok aku sing anu ya. Aku ning karo tutup mata ya. Iki atraksi ya, Mas. Aku karo tutup mata ya. Ya ora tutup mata to. Sing penting penak ngono ya Mas. Iki kok Mas kaya jagongan rombahmu kakung. Lah iki mah dhisik tak tuntun ana wong sing nakoni kok. Piye? Tak tuntun ngono ya. Ndak pundi Mas gareng. Ah niki badhe mirsake simbah. Tak kira ngawinke jaran. Pikir Sembrono ngawinke jaran. Iki nek kaya ngene iki jaran setanting. Kembang. Kowe iki dijengleng. Jengleng to. Wae. Mah kowe arepe. Sik opo. Lah kok mah kaya arepe tinju we. Pemanasan sik ben ra Oh, jengleng kok malah. Lho kowe kene dijengleng ki manut to. Iya. Nek ngantek keram. Iya. Masalah. Kembang wae. Petan. Guna. rada maju. Iyalah, selamat Romukidi kok Mas Jagongan. Ora kaya ngono. Wong karang wis kan gon-gone terus tok mau. karang wong wis yuswa 50 nggih Budhe nggih. 50 kurang setunggal. Oh, nggih ming kari angin tok ming pes. Nah, ngono lho, Pak.
Mengkari kasih sayang kok, Mas. Mas. Miring lho. Iki banyu panguripan lho, Mas. Lho, Banyu panguripan. Sehate bocah saka iki. Pintere bocah saka iki. Jare sapa wong isine ya tajen kok. Iki iso ngentekke sertifikat barang lho, Mas. jare sapa lho gombalmu metu. Gombale metu tenan. Aurat lho, Mas. Walah. Tak pengen delok aku. Ojo aurat, kok ndak padalang pengen. Aurat. Kira-kira nek nggo bedake wong loro iki karo sinden siji ngono terus piye ya umpama ngene wah iki asli iki sing ora ngono lho Mas. Oh, bedane iki gampang. Nek dituthuk muni iki berarti iki anu palsu. Oh. Iki palsu. Palsu ya. Oh. Palsu. Iki asli apa ora iki? Yo. Buktekno. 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 Ora wani balik kena pasal aku. Gak apa-apa nggo percobaan, Mas. Oh, percobaan tumbas piye percobaan? Pak Citi. Lah mah ayane kumat to. Wis. Au. Wingko Wis. wingko nek ngiler nular wingko wis. Wis. Aja cerak-cerak kowe. Iki nek kaya ngene iki kudu diberantas iki. Wis, iki ketoke. Aja kok ndak ngepok. Wis kaya ngene iki. Wis. Ya, berjalan. Deni. Nek karo wong tuane garep aja kaya ngono to, Mas. Aja anarkis to, Mas. Aja arogan ngono kuwi. Ngerti dhewe wong wedok menjelang menopause barang kaya ngono. Wong kok kaya ngono iso Kak. Iki nek jenglang aja banter-banter. Ayane kumat to iki kok senengane. Iya. Ayo meneh sing kaya ngono kuwi. Ya Ayo bawa anakmu. Ayo busuk. busuk kuwi to. Busuk kimin. Bumin ngono kok. Kok busuk. Batang ya. Lah piye ta jenengmu ki rak Sukimin diteluk. Ya Sukimin kaya Bumin apa Bu. Apa ora mekan Bu Kiki. Lho nek Mbak Linda, Bulin, ayo Bulin. Mbak Win, Bu Win. Lho nek kowe Bu Sukimin celok Bu ae busuk. Ya wis pas to. Bu Kiki. Kiki. Kok kikek kowe to Kiki kok kikek. Kikek ki anak kirek lho. Ya kek goleke merica nah. Ayo Jas kakek nak. Kowe kok jatahmu kok panas kok gone patisan. Nah, Panas. Panas. Nek ngajari piye kok dadi suarane Amin. Bila. Dan janjine piye Mas, Janjine kepiye jangan sok-sok jangan mepet-mepet. Ora. Parian ora. Parian. Jajal ya. parian. Anu diratani sindene. Glodokan. Mbak Wiwin. Mbak Win sik. Glodok. Dogan. Glodokan. Nah, ayo siap-siap. Numpak jaran, Pak Jaran. Jaran. Jarane lenang apa wedok apa banci ya? jarane teji. Jarane Teji. Mugi warga nglodokan
lancar rezeki. Allahumma amin. Assalamualaikum salam. Ayo, Nak. Sapa jenenge lali? Irma. Irma. Iki bar ketemu ya nak neng ayo je. Ayo, Ma. Iki anjene umahe oke. Ya nak. Tariang. Udah hem barang. Lodoka. Aku mangan Aku mangan Sinden tiba kemil. jangan tahu. Karo Karo jangan jangan tahu. Mugi warga ngledokan tentrem rahayu. Allahumma amin. Ya nak. Iki dek sapa ki nak? Tri Rahayu. Tri Rahayu. Oh ben kenalan dhewe. Jenenge sapa nak? Triu. Tri Tri tok. R. R ki apa? Ready. Ready. Tri sapa? R. Ready. Ready. Kok kaya Rahayu, aku. rahayu. Rahayu. Sampun kromo menapa tasih single napa pun gedabel nduk. Double kok gedabel. Sama nih kok tasih legan tasih perawan. Oh tasih Gede. legan tasih perawan lah. Ketok pawakane. Ayo nak. Ning Bandungan. Lah ning Bali. Nggon adem iki, nggon adem. Ning hawane adem ya nak. Is ning Bandungan ngopo kowe nak? Pada susu. Is Mugi warga Lodok. Ledokan Pados. sehat selalu. Allahumma amin. Monggo cantik. Ayo Jesslyn. Iki Ya, arep golek apa kowe? orang golek kok. Wis. Aku ning Jerman. Wah, Iki rada aneh. Sinden go internasional kok. Ning kono ya paling ngopo kowe? Tuku susu. Lah ya padha susu kok. Susu ki pancen anu Weton kono permintaane akeh banget. Terus Warga nglodokan manggi rahayu. Allahumma amin. ayo. Risma, Risma ya. Bakule sego goreng Barawaya. calon manten. Ya ayo. Bandungan, Ding. Yo. Aku mapan. Wah. Gosek, Lah iku wis iki do golek susu iki wis mapan. Lah wis Wong lenang anggar krungu ngono wis gagek-gagek. Aku mapan. Ayo kendang. Yo. Aku mapan ngapa, Ma? Ready yo. mapan ready susu. Wah. Ning ngisor wit sukun. Neng Wah. wit sukun. Apik. Mugi warga nglodokan tansah guyub rukun. Allahumma amin. Yo sapa neh? Bu Linda. Ya Bu. Ora. Oh sinden oh ya wis. Berarti aku ya. Wirang wis. Lah wis rampok juragan kok nganti dipotong ya. Walat. Tak ampuni mergo kowe juraganku. Nek ora anu kelakon dosamu. Ya tapi enten niki varian. Oh lah ya ngono lah. Ya. Diratani ya Kak ya. Diratani yo. Heeh. Wayangan Wayangan. naboe slendem. Nah, wis rentem. Bintange. Warga nglodokan mugi ayem tentrem. Allahumma Ayo nak iki namanya siapa ini? Kula Febri. Febri lho jenenge Febri Risma. Lah iya sinden kok jenenge Sukimin. Iya. Jenenge dhewe kok ngomong nggo nutup aku kok. Irma, jeneng api-api lho iya. Nonton jaran Nonton jaran. ning pinggir dalan. Warga klodokan kebak kamulyan. Apa ya, Mbak? Amin. Apa? Kowe iki ngapa Ya, guyu? apik di anu kayak dilanggamke ngono.
Aku kok raja. Karepmu. Lah, telek. Oh iya kok telek. Aku ra katokan. Polos. Pariane. Iki nek ra kathokan wis rokopat kapit iki ya senes. Diinjen bang. Kowe kudune ngene drijimu. Mugi warga nglodokan kebak ing rezeki. Allahumma amin. Weh, tuku kotang. Kotang Lho, kan ya ora apa-apa to. Gua ada susu mah sing ado susu mah. Kebutuhane tuku kotang go madai susu kok Jerman. Susu sing wis ready mau. Tuku kotang. Ning pasar Mbaki. Heeh. Sing nonton wayang mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Ayo gayeng. Kotang wis ting top Mas, tuku ting top. Ya ono men diratani no. Lah aku wis ra katokan, kowe tuku kotang iki ya kudune ting top no. Ha nek tank top dhuwur tok, ngisor tetep mongah-mongah. Iya. Tuku jangan. Oh jangan. Jangan lumbu. Jangan lumpuh. Warga nglodogan tansah manggih rahayu. Allahumma Aku entek tenan dah. Aku entek tenan aku. panas sudan aling-aling. Yo. Caping gunung. Yo, Ndak nama Gareng. Apa iki? Nadian. Radian wadon sarwi banji. Lanang. Natyan waten sarta lanang kino mane banyu bening. Ora Nganggo laras, nganggo irama. Kok terus Nganggo laras, nganggo laras. Mbah Gus sak iki nyiptake tenanan lho. Pelek kira ngurmati ling kripto. Lah, arep suwi-awi aku arep. Mangkepruk Mbak Limbut, mangkepruk niku. Kempiten, Dek. Iya. Wah. Engko nek kono nyaman piye? Engko nek gare nyaman malah rekoso aku. Selentik Ndak Bron. nusul-nusul ning Klaten ae rekoso no kok. Payah job malah Alah nusul ning Klaten paling yo diblirit tok. Natyan wadon sarta inum mane banyu bening Dicemen bir sungan jerekelingan anak lanang yen tak openi neng saiki ana jarene wis menang keturutan sing biyen nate janji ning saiki apa lali
kok dangdut kaya Mas. Ha Lek. Soalnya aku nek nyambut gawe kringete rung metu karena apa duit kaya ra tegel rasane. Dijumbuhke kaya nek anu Kayak makan jaji buta rasane. kan kulinane aku ngusung wedi dadi iya. nek rung keringetan rung krasa nyambut gawe. Ayo. Seberapa Bang? Kak Mene. Sokor bisa nyawa gunung desa Aku terpintar Bang Gio. Bang Gio nakal, cubit. Iya. Ayo Lek. Sokor bisa nyawa gunung desa dadi raja ora ilang gone padha lara lapa. Iya. Atono. Angiunger. Angiunger. Unger. Ungker. Unger. Adono. Unger. Ado. Apik banget ya. Wis. Kok jemuh leren Kok malah dadi mental ki piye? Aja terkontaminasi apri. Nek nyontoh aku ora apa-apa aja nganu ketularan kono. Aku mah dadi ketularan, mah dadi mental aku. Makanya pitik memeti. Oh alah.